Kotok. Kirang pripun? Oh sae, kirang jenglengane, cokekane napa pripun? Kurang rapet ngono to. Oke, mengke sing baris kedua dirapeti Mbak Kakung. Wes. Padahal aku sing perawan lho, Mas. Heeh, mau wis anu nganggo ampli kabeh urung. Heh. Oh urung to, lah iya. Golek nilem Mas, dirapetke golem. Aldeko. Yo. Gayam. Siap, yo. Ne wirat moyo Sepasun Pak Kagung DRI Prastiwi lelakonipun Sri Uning sampung eh urung lah kae Mbah Kagung selak mundur soalnya ya heeh ya tutukno gekan ketresnane wirat moyo
Dek Eri, penak ya nek.